Imam Malik niki terus Imam Syafi'i asal ndak duwe sampe sugih wonge lemu. Kedhe dukur. Arab ya Imam Malik niki. Saking Bani Ya'rub bin Yaqton, saking Himyar keturunannya. Himyar daerah Yaman. Dan iku leke leke napa gawe imaman niku kudu dibelet napa di kalungno kados Ki Hamid niku. Jenggot itu. Imam Malik niki takzimi nang ilmu luar biasa. Tapi dawuh Imam Malik niku tawadhu. Ya ayyuhat talib lil ilmi tawadhu lahu. Wa man tawadhu lahu tawadhu alillah. Wa man tawadhu alillah rafa'ahu Allah. Wahai orang-orang mencari ilmu, tunduklah kepada ilmu. Jadi Imam Malik, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu itu ditekani. Itu ilmu ditekano. Jadi Imam Malik, gelan bumi itu loh. Mergo gelem dipancii. Sehingga didadekno suci. Famsahu biwujuhikum. Ya apa sampean lek ndamel? Napa tayamum? Gaya apa? Debu. Artine wong lek ndole ilmu iku tawadhu nang ilmu. Niki sing repot sak niki. Imam Malik niki lho. Harun Ar-Rasyid. Niku min ahli baiti Rasulillah. Dadi khalifah. Waktu niku ngengken wong, tolong nang Imam Malik. Tak undang aku pengin ngaji. Ndak gelem Imam Malik. Duduk sombong lho nggih. Duduk sombong. Belajari kalau kali sampean ngergani ilmu. Lek sampean sing khusuk lek ngergani ilmu, ndak kira dadi wong alim. Nyerene Pak Malik. Ya ayuha talib lil ilmi tawadhu lahu. Wa man tawadhu lahu tawadhu Allah. Orang yang tawadhu pada ilmu berarti tawadhu kepada Allah. Lek mong nyombongi ilmu berarti sombong nang Gusti. Ha iso. Wa man tawadhu lillah rafa'ahu Allah. Barang siapa tawadhu kepada Allah diangkat derajatnya. Sampeyan wis ero ceritane Syekhona Khalil apa abae oleh tawaduke nang ulama, oleh ngergani wong ahli ilmu. Ya apa Syekhona Khalil oleh ngergani ilmu. Sampai kabeh hasile dikekno gurune. Imam Syekhona Khalil mengatakan, "Aku adalah hamba bagi orang yang mengajarku." Masih satu huruf. Sampai Syekhona Khalil lek ndahar iku ndolek kulite semangka diubah. Dudu ndak duwe dhuwit nyambut gawe Syekhona Khalil niku. Tukang nulis kitab ditul dikana guru nih. Pantas kalau beliau mendapat derajat yang sangat. Sama lek ngene-ngene tok iki ya pantas ya panjenengan ngono iku. Cuma ya napa malih. Ilmu koyo ngene sudah diregani lek ndak ngalah iki ya opo ngono. Goblok kabeh tambah sampean iki. Wis rumulutan hol. Emba abe perung ngono tok iku sampean. Ndak aru syarat rukunnya sembahyang, ndak aru ahlaki wong biyen. Napa Abu Hanifah ahlaki namung khawat sing kaya ngono. Sing wis ngalalno darai ahli baiti Rasul. Kulo kula sampean yo napa. Imam Malik iki masyaallah. Harun Ar-Rasyid min ahli baiti Rasul. Khalifah ngaji ndak gelem. Suatu saat kepada Imam Malik ditakoni. Dipanas-panas si Harun Ar-Rasyid. Ya nopo sampean? Imam Malik niku lho, ndak gelem dipanggil sampean mboten purun. Terus Imam Malik takoni, "Apa kon tak celuk aku ndak gelem?" Imam Malik dawuh, "Balagoni anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Waktu niku diriwayati saking Abdullah bin Umar, kula supaya napa Anas bin Malik. Iki lho sampean rungokno, ana hadis Rasulullah. Waktu niku sing tukang nulis Quran namanya Zaid bin Sabit, sahabat Ansor, paling pinter. Lunggu-lunggu kali Kanjeng Nabi ketekan wahyu. Wahyu bodoh niku nopo jadi Imam Malik. Rungokno iki jadi khalifah ini koror. La yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahidina fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Da ana ulid ghairu ulid dharar di waktu. Niku mudun ditulis. Ndak podo wong sing meneng tok lunggu tok karo sing ahli jihad wisabilillah bi amwalihim karo ngetokno
hartai, jiwa ragai. Tek mriku ana sahabat jenenge Ibnu Ummi Maktum. Nun sewu wuto tiyang. Kanjeng Nabi, jihad niku koyo ngoten. Begitu besar pahalanya. Bagaimana wong aku buta? Kok iso perang kula niki? Abot awake niku. Berarti aku tidak bisa mencapai derajat ini. Kanjeng Nabi meneng. Iya iku aku dak arwah. Waktu ini kunun sewu, sukune Kanjeng Nabi dipancik no nang sukune Zahid bin Sa mudun mana wahyu niku titik nek pirang kalimat. Dirose Zahid bin Sabit, oyok-oyok aku iki keluguran gunung. Saking hebate wah Kanjeng Nabi semaput. Semaput siuman Kanjeng Nabi tambahno jare tulisen. Jarene Zahid bin Sabit, demi Allah penaku ini masih basah dengan apa mangsiu tinta. Tambah ana tulisan. La yastawil qa'iduna minal mu'minina ditambah ghairu ulid darari. Kecuali orang yang mempunyai doror kaya buta. Wal mujahidu fi sabilillah bi amwal mufsim. Faddalallahu al mujahidina fi sabilillah bi amwal mufsim 'alal qa'idina daraja. Masyaallah. Ngoten niku jane meneh gelok niki lho ilmu iki. Bagaimana satu huruf ini lho lebih berat bagi malaikat Jibril dan malaikat untuk menyampaikan kepada Rasul daripada perjalanan 500 tahun. Kanjeng Nabi bisa semaput. Ini kemuliaan. Sekarang engkau menjadi khalifah wahai Harun Ar-Rasyid. Engkau harus memuliakan ilmu. Janganlah engkau orang yang pertama merendahkan al-ilmu yazuzaru wala yazuru. Ilmu itu baru didatangi, bukan ilmu datang kepada engkau. Uyo wis lek ngono, aku ngaji nang omahmu. Nggawa lungguhan, lunggune padha karo Imam khusus. Aku ndak gelem khusus celukun wong. Jadi Imam, demi Allah, ilmu iku lek dilajekno kanggo khusus ndak ana manfaate. Kula apa khusus-khususan. Nun sewu. Tidak bisa. Saya tidak pernah mengajar yang semacam kamu ini. Orang yang kurang ajar ilmu harus tawadhu, harus ada di bawah. Lunggu di nisor, Imam Harun. Bayangkan, min ahli baitir Rasul. Bukan karena nyombongi, bukan karena meremehkan ahli baitnya Rasul, Imam Malik. Tapi ilmu di atas segala-gala. Ini gila cerita sampai Imam Syafi'i. Kayak ngeten ahlaki. Kita malu. Ilmu kaya ngene ngomong kaya ngene sak piro ilmune awak-awakan iki